Dia kena. Ya. Itu loh. Ayam mau cok. Nak cok. Nah, cek. Jengkel mulai dirabekke wae. Mungkin tak tawani adikku gelem. Mungkin tak tawani adikku jere gelem, Mbak. Nang adikku urung gelem rabi. Paras. Kenapa? Rabi tanggung jawab wong lanang. Wong wedok iki arep beres tok wae. Nak cok. Aku rabi blas banget tok ngedit lho. Ngono. Cici jadi happy. Kuwi cara bahasa iki mochi ngene. Adik masih Enak, kecil dipijitin tapi enak. sudah besar. Enak.